Duh wong ayu Gandrung iki. kayak Mas Manten galuh kayaknya tak ingeti tangan yo didemok ngene iki. Ngene iki mau gandengan. Bareng anu terus delik tangan didelikke Mas Manten. Delikne kok ngendi? Kok nantike? Iya. Pepujaning ati Danu lums. kaya ngene wong nandang asmara Jare mau sambate lamat-lamat tek emat men. aku semangat Oh kok. ngono ya. Idam Sari kok dijenglengke kira gara-gara Ora enek. ora enak. Diguyu Pak iki lho. Ya iya, ora apa-apa. Ngijeni kok. Iya, Ya. ngijeni. Sini ra kowe ra iso, Pak. Sing ngendang ra kae ra iso. Ra iso. Ra iso. Uket-uket MC ini. ya. MC ini ra kuwi ra iso. Apa to awakku dhewe Oh. Makasih ya, Ger. Ya, olahraga malam. Pengendangi Niken Salindri. Digital gitu. Digital video syuting. Ya. Duh dewa Jawata Gong Teling dangdut. Oh, ora. Welasana mring mami semakin kecil Semakin kecil. iki sone lok menapa to Mas? Sone napa niki tak golek wis spanduk Lah kok ya, gak mereke napa Mas mereke? pitu limo kok ya gak nganggo spanduk. Sone Hooper. Napa Mas? Hooper. Margo. Margo tok. Margo ki dalan iki, mosok jenenge sone dalan. Margo. Ya wis mat ngono. Kene mulyane. Besok kapan katekan jejer lan wong ayu umpamakna sira nahkoda tanpa prau sasat ing jalatri Penak no. Ayo yo. Ayo yo. nyidam sarias moro Jane lok tenan iki. Heeh. Gara-gara garaga dipiyek-piyekke kok kepenak ya Mas ya. penak Heeh. dasare yogane yo kuliahan kabeh lho yu ki Iya, SSN Sarjana kabeh. seni. Heeh. Wingking saking griya dalu kalagan ugi makar sarengan GMG Multimedia. Oh, Pun ya. aturke langgamipun Mbak Yu. Umpama sliramu sekar melati ayo. ben nyidam sari Ayo. Umpama sliramu ngerti wong bagus tansah liwati
Derasa jagat raya angaling ana ukir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati selawase niki pengiringi nggih tesih satu kampung nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Jogja Parang Tritis dari Bapak wau. Ora sah numpak bis. Heeh, iring-iring cukup laku. Jogging terus. Jogging. Disambi terus nggih Pak nggih. Iya. Sing mengi sapa ki mau? Mas Bam. Dilebetke Mbak Yu. Nggih. Nalikane Kalau kalagahan kula sakata garaga manaksono ketipun sekuyung profesional audio sound system. Saya kata-kata mergo ugi dapatkan live streaming GMJ Multimedia. Rade mriki tamunipun nika kathah. Jalan-jalan ya Nak. Kersanipun warata nggih Nak. Mriki nggih Pak nggih. Kowe ketok ora? Punten Nak. Umpama sliramu sekar melati aku kumbang nyikam sari umpama sliramu margi wong manis bukan bakal lewati monggo diajak Miterasa jagat raya ngaling ana ukir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati selawase tenan sak langgam garapane kok pirang-pirang versi. Versine Iki tenan. rumpol ya, Cak? Rumpol. Oh, ya.
Tenan kok. Iselo ki latihan. Garaga ki yo ngene iki iki lho. Latihan mung tepuk tangan kuwi ka lho, selo ki sesasi. Oh, kuwi angel lho kuwi. Angel. Ora sembarang iso. Kayak tunggu manuk kaya penak men. Iki rong pol iki, Pak. Iki rong pol Pak. Dilebetke Mbak Iis. Oke. Padahal pol yang ini. Nalikane rahim dalam hatiku talamon sira wong bagus nganti mati ora akan lali lagaeli tangeluku Matur sembah nuwun Mbak Sampun Iis kangge Tabita. Idam Sari Idam sak Sari. bawane, ya Mas Slamet. Sampun katur. Matur. Mbak pilih kasus Widiwati kang nomor kali. Raden Riki nak Asmorono Lokatur serangan garaga campur sari. Sumawa
Terima kasih Terima luar kasih. biasa. Mari kangen katurga raga.
tansah dielekke wong ayu Pripun? wis atine padha nindakake adan wis kumandheng wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran monggo wong ayu Salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istighfar lan sing tumaknina subuh luhur asar salat saya tingedoki tindak mungkar maghrib lan isya jangkeping prayogane ditambah salat sunah monggo wong ayu aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelok sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok menggak Rasulullah wis wantine tansah dielekke wong ayu pripun wis wantine padha nindakake adan wis kumandheng wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran monggo wong ayu salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istighfar lan sing tumaknina luwih sempurna yen berjamaah subuh asar salat saya tingedoki tindak mungkar maghrib lan isya jangkeping prayogane ditambah salat sunah monggo sayang aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelok sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga insya Allah matur suwun Gara-gara campur sari ije saking Rio
garaga janggut ragen Pak polisi tak tembak dor Mas Haji. Kene ra iso AA, De. Nggih. Aja lali pamrih. Uga menang janjimu. Hei, yo. satu anteni nganti Ya, oh. Ayo yo. Ayo yo. Ayo Mas Arga. Tasih sesarengan cokek campur sari garaga pinjel saking griya sesarengan sound system Margo sound system hey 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 Monggo Pak. Nangis Lalalala. Lajeng nggih. Monggo. Aja lali pamrihku. Matur suwun kirang langkung pun nyuwun pangapunten.
Eman do ing mulya iki dina lantu solololo rekna gunung tanpa guna jrone gandung Lajeng nggih, Pak. nggih monggo Pak Raden. Ya ampun, brengose. Pripun, Pak? Oh, ganas. Berarti semir mesti. Masane. Oh
kangene atiku tak suwun rinten lan telu pamujiku panggiya ayu lapiye kena yo kene tak antu kabare ora esuk ora sore bungaing ati cak manis antuk nukaan Gusti ora motrunge impenku bisa nyandeng sliramu wong ayu yang mung krungu swarane apa maneh yen awake seme bebasan perkara matu kala manis sing manis ya mung semu Mas Parjo, kowe yo nyanyi lho. Nyanyi yo kowe. Ibu bunga ing ati cak maneh antuk nugraha Gusti. Ora mungkin imanku bisa nyandeng
ayu pepujanmu hati susah mung mikir seliramu mana di mana ada karaka Pepujanku ora beda rasa lolo solo lolo aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ayo monggo kowe sing bisa duweni hae aja semalah wong bagus tresno iki ora bakal layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisiku asik garaga bagus pepujanku ora beda rasane atiku awak negrah ra bisa turu wayanganmu ra ridu atiku Rino wengi tak andian susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mong kowe sing bisa duweni jenengan mawon Jenengan mawon, Mbak. Sing nutup kan biasane tiang urung setri. di urung bar aja semalah wong bagus tresno iki ora bakal layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisiku Mbak Merlin nggih matur sembah nuwun Pak Iki Iyo Ngara geduk-geduk Ngara geduk-geduk
iyo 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 ora geduk-geduk ora geduk-geduk yo dibabraske wong lali ra kelingan yo iyo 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 halo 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 wong lali ora kelingan aku wingi ora pamitan yen rati dadi ratakan aku wedi mung kanggo jalaran yuk bola Bali yo. Selamat